Besti, aku Meilina. Jangan lupa mampir di YouTube channelnya Handok Kondok Channel. Dan jangan lupa share, like, komen, dan subscribe.
Dễ cho Hứa Hả ê Dễ cho Dễ ê Dễ ê Hứa cha Hả ê
Ayo yuk. Slapret, slapret, kapungku. Tenang riya, hatiku bimbang. Tenang loro tor slapret, slapret.
tengaran neya sore kong amakuru bangaso rakata lerabu tulo wara pangarike rangga ngesti rakata ingkang tuaja lelayo sapi yuk yuk dijoget kena ngalor ngidul ngidul paling rono mrene ngomong samaran amaran nanti sana orang bisa nyanyi rino wengi aksana di pikiran piye karepe mata sirahe ora bisa turu kelingan sirane biar janji merdu-merdu aku geni kok tiba Suraya jaman kono marang ojo nganti omong sia-sia piye karepmu siraku ora bisa turu kelingan siramu aman-aman menyang karetan ana ulati dadi tangan gorengan ngate sithik tapi larane piye karepmu namung mata siraku ora bisa turu kelingan siramu yuk ae yuk ae oh sih beda joget sih iya kita warga seni cara dangdut kreasi kepiringan apa eko budi antara kan soga menake rahayu ler ing sampe kala masuke yuwana amugi pinayungan sayang moho aku karo safari
ya Para ari mami mas miraku parato dasih motan murung rahayu hane kota parapo linggo barang tanding lan weruh disemu eman-eman wong bagus ponakaka pamit lastro nyuwun pendeta lumas yuk kang sik kentanan jeli was bajane awak mami yang tulus mengestu madyo narasa kembali Moro kaki patenono haraya mukti